pertama, jenengan dahar sing ora ana nyawane 33 dina. Terus jenengan mutih segotok 6 dina. Terus sampean poso sedina suwengi, prai ora turu ora mangan ra ngombe. Iku suwengi, Mbak Niki. Heeh, setelah sampean bar tak wedar lagek lakon kuwi. Ngono. Mbah, nah manfaate mboten nedo. Lha niku, Mbah, nek mboten ini bernyawa niku napa, Mbah? Karomae ta. Nggih. Nah, manfaate napa menika? Ngene, Mas. Nalikane sang yang widi ku metu mempel kok sang ibu. Nggih. Iku ana dalal, ana Minggu, ana Paing, ana Pon, ana Wage, ana Kliwon, ana Legi. Nah iku kabeh iku ana semelehe. Paing, Pon, Wage, Kliwon, Legi. Iki lima iku. Saya ini ya mau lo anjuro kesadaran itu mau nek setan kuwi kan yo kene ana ngene akal. Nah, akal iku iso uga derane korin. Akale dhewe iki kan. Dhewe kaya jenengan ijazane S2. Nggih. Nah, terus sing sitok ijazane S3. Nah, kok kadang-kadang lu nek secara jar golek salah yang S3 itu ya iso wae ya petuk salah ya. Nah, mulane kan yang nunggu kudu saling menyadari. Mbah, tiang urip ini kan kadang wonten nek bejo terus Mbah nggih. Kadang wonten nek sial terus. Nah, carane Mbah kangge ngatasi kesialan urip niku lampahan nopo Mbah? Ku ngene Mas. Nek sampean kepengin takok kuwi insyaallah iku ya contone sing wis iku sing kuat lakune iku ya iso jaya terus. Bukan kok aku iki ajak-ajak sampean lho. Nggih. Bahkan kawruh iku ora kena diajakno. Nggih. Sampean kok nek kapan wis gelem lebu ajaran kawruh murti tawas kita tunggal nek ngono iku ana tembung jalal iku agung. Lah sing agung ku apa? Uripe sampean iki diuripi ya kang uripi iku sing dene agung. Nah agung iku iso nguripi sampean, iso nduduh nanggon kasampurnan, iso nduduh nanggon rejeki, iso nduduhno pandom jaya pandom pati, iso nduduhno kok dalan sikharatul maut niki agung iku ngono kuwi. Lane kok ngono kena disebut pangeran. Lane kaya jenengane jenenge kepengin roh ngono kuwi isane. Isane insyaallah anggere sampean lakune kuat. Ya. Nyata berhasil. Wonten tirakate napa Mbah Nandu? Ana Mas tirakate. Pertama, nggih. Jenengan dahar sing ora ana nyawane 33 dina. Terus jenengan mutih segotok nggih 6 dina. Terus sampean poso sedina suwengi. Prai ora turu ora mangan ra ngombe. Iku suwengi, Mbak Niki. Heeh, setelah sampean bar tak wedar lagek lakon kuwi. Ngono. Mbah, nah manfaate mboten nedo. Lha niku, Mbah, nek mboten ini bernyawa niku napa, Mbah? Karomae ta. Nggih. Nah, manfaate napa menika? Ngene, Mas. Nalikane sang yang widi ku metu mempel kok sang ibu. Nggih. Iku
ana Jalal, ana Minggu, ana Pahing, ana Pon, ana Wage, ana Kliwon, ana Legi. Nah iku kabeh iku ana semelehe. Pahing, Pon, Wage, Kliwon, Legi. Iki lima iku ana semelehe. Nah, semelehe sine lima iki dadi 33 dina. 33 jumlahe. Nah, 33 iki ulane sampean dikon poso kon sirik mangan sing ora ana nyawane iku 33 dina. Nah, terus nek ngono sampean iki dikongkon mutih 6 dina, 7 dina to tekan sampean. Iku nek ngono sampean iki ana jagat alam. Iku akadiyat, wadat, wakidiyat, arwah, ajeksan, insan kamil. Iki sampean niku perlune ben paham alam pitu iki. Nah, iku jumlahe kan 40. 40 iki. Banyu koma sing temetes kandungane sang ibu iki isine wong kedut lan gumrudut. Nah, jangkep 40 dina lagek diparingi nyawa. Iku diparingi nur. Urip ngono. Ana ngono, Mas. Antarane 4 wulan, dadi 40 dina sampai 4 wulan iku baru diparingi malaikat papat kanggo njaga keselamatane urip bulan uripe sampean. Nah, ngono dikeki utek. Nah, utek iki kanggo mikirno. Terus ngono di paringi benih iku lanang, iku wedok, iku wandu iku ditentokno nalika bayi umur 4 wulan. Nah, iku terus antara 7 wulan ya sampe alam 7 mau. Nah, ini ngono dirujaki. Hadi dirujaki ngono sak jerone iku ana cahya akeh 7 warna. Jadi alam pitu, ya langit sapitu. Nah, aku sok sampean nek wis bener-bener kepengin melu pelajar masalah iki, engko tak duduhno dumadine menungsa sampai besok balik ya menungsa nang endi? Ono ape? Mbah, nyuwun sewu nggih. Heeh. Saged njenengan niku dijelasaken garis besar mawon dumadine menungsa dewa Mas. Pripun? Nah, itu masih garis besar, Mas. Nah, kalau yang ini dua dini menusarnya ini, ya istilahnya itu babakan keislaman ini, ini dewa ini gak tak perempet atau kanti mendalam, kok dewa tidak diharani wong musyrik. Nah, nek dewa bicara syariat, oh, kau apa itu? Nek hanya teka-teki, tapi nek tak jelas, no, kan ya orang. Jadi kan, nek syariat pedomane Al-Qur'an. Al-Qur'an ijma kias. Ya toh? Nah, Al-Qur'an di kias ngene dijemak, dijamak ngene kan kok dunung. Mane kaya mau Mas. Garis besare sing masalah ngene wong urip iki ya mau asale saka banyu koma terus mbo nek sang ibu mulane sampean dikongkon tirakat 33 dina mangan sing ora ana nyawane terus 7 dina jangkep 40 ta nah iku perkara alam itu mau nah jangkep 40 kenapa kok 40 nah jenengan iku nalikane kumo tumetes sesang ibu kumo suwene 40 hari iku lagek di paringi urip. Mulane jenengan nek bojone ku wis bobot, nah antarane 40 dina ku wis lebih 40 dina aja diobati Mas, iku padha karo mateni nyawa wis kan. Nggih. Heeh, dadi jare wae nek mencene kudu ngobati sak durunge. Ya istilahnya lagi saulan toh. Nah, iku diobati. Nek wis lebih
teko 40 dina aja. Sale ku wis nggawa nggawa efek. Mbah kados tiyang niku nek sampun kapundhut, Mbah. Iku sedoyo niku saged manitis napa mboten, Mbah? Manitis iku enek, Mas. Siji. Angele wong kan ngono, Mas ya. Lah tak tak baline YouTube dhisik kan ngene. Yen sira iku pedhate nyawa. Liwat cangkem. Ana cahya ireng. Nah. Iku kedadeane saka kulit lan daging. Wulu lan kulit. Nah. Iku nek mati plus ana ono iku dumunung mbok jagat etan. Maksude pripun, Mbah niku? Nyawane iki dumunung mbok jagat etan. Nah, nek dadi kewan, nek terus mbok kewan-kewan gegremetan, kaya ula, kaya ular ngono kuwi. Iki nek matine iku kesasar. Bukan kok nitis. Nah, nek nitis. Nah, ana pelajarane iku sing diarani kan manusuk manjilmo, mandilmo, manitis. Manitis ya. Manunggal. Lah nek manitis iki nitis kok menungso maneh ngene. Iku kepengin dandani uripe. Baru lagi iso manunggal. Lah nek manunggal iki iki mau nek cara syariate wahdaniyat, nek cara ngajine rada bali marang mula-mulanira. Aja nunggal marang sedatine. Mbah, nah ciri-cirine tiyang nek saged manitis ngonten niku pripun, Mbah? Jenengan ngendika kan wonten manjilmo, manusup nggih. Napa Mas tunggale wae dewe? Manjilmo, manusup, manitis, manunggal. Terus ciri-ciri ini Mbah, tiang nek saged manitis malih niku pripun, Mbah? Wong iso iso manitis iku sing iso didelok iku sing dititisi. Nah, sing dititisi iku biasane ana tandha ireng. Ya toh. Ah, darane toh. Nah, ana tandha ireng iku. Oh, titisane iki. Nah, iku kan nek sing mati dhewe kan urung roh nitis iki-iki ngono urung iso, urung roh wonge. Tapi nek ngipi, nah, ngipi ku kan ya iso tenan iso ora. Deloki jalu mangan iki ngono kan. Bebe ketitisan iki anakmu. Tapi ya durung tentu, tapi kadang-kadang takdire ya ana sing ngene. Nek urung urung balik ya. Mara dolarene wane kok. Dadakan bapakku sing nitis. Ya. Ki omahku gak anu lek ku gawe. Ya. Ha. Kan dadi kok ora masuk akal kok omah iso nggih omah. Ya. Iki lek ku gawe gak anu iki. Nah, kadang yo orang tepak kadang ora. Lah kan kok iki tekune kayu kok ndi ya. Oh gak anu kok kok kene kene ngono. Iku nek sing sing dititisi. Mbah, berarti manitis manitis kali manusup niku benten, Mbah? Beda, Mas. Benten sepundi, Mbah? Nek manusup iki nusup ngene wit gedhe. Nggih. Nah, terus kadang ngono ana wong keranjingan. Ah, ngene ya. Muga dhewe kesusupan iki ngono iku jenenge terus nek manjil mau sampean tau toh duwe duwe wedhus iki kaya denger karepe wong. Hei maro. Nah, terus kadang wah witik napa iku denger. Hei aja dipangan iki ngono. Kaya ora nyucuk.
angger pinjuk masih sampean ini, eh ane kan ana ngono. Iku nek sing mandilmo. Lane manusuk, mandilmo, manites lan manunggal. Nah iku ana tandha tengere nek wong kuwi matine iku mayite ya. Nggih. Mayite ku matane sing mlorok terus ngeloh. Nggih. Berarti wong kuwi manites. Berarti intine bakal manitis manitis ngoten Mbak Nobel. Ah, manitis. Terus dak kupinge niku ndrewer metu banyune. Berarti wongku manusuk. Dadak cangkeme sing Allah. Wis kali ndelmo. Ya mbah pas didelmane kono. Terus nek kok irunge sing metu. Lah iku napa niku bakale manunggal. Nggih, berarti niku sedaya wonten ciri khasé bewak. Ana ciri khasé mulane ana nglayung tinggal kene nek nglayate dibuka. Nah. Eh gantenge.